Iya. Sumio, sumio. Berwangi prasasti tradisi kang pranyata ing dolane dipeni andar beni Sateng manguri-uri, kanendra diwaka ingkang memetri jas, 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 andar beni saten manguri-uri kanendra diwaka ingkang memetri. Hae, hae. Ya, ya. Hae, hae. Ya, ya. Hae, hae. Iya. Jas. Hae. Hae. Hae.
Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe emplek-emplekan. Pupus kadung, pupus kadung, pupuse wong muyung, eneng omah bingung, dijak dolan mutung, wis memper wong gemblung. Katut kaca edan, katut kaca edan, omahe emplek-emplekan. Kidul kono, kidul kono, ana lintang bar umbaran. Pupus manggis, pupus manggis, pupuse wong manis, wis lambene tipis, lan bathuke klimis, dasar seneng lamis. Tukaran perkara kejadian. Stres. Hei. Ayo Sumia jangan tertawa, kamu baru pentas loh Sumia. Jangan pendeng ini stres kok. Iya. Ayo. Iya. Kapan-kapan gone mulutan, kapan-kapan gone mulutan, belah pitik jaluk gulune. Kapan-kapan gone keturutan, bojo loro padha agure. Sumio. Sakit terus biasa dia. Pakai suadi. Joko Prasetyo, Yuli Prasetyo, Ambar Prasetyo, Endar Prasetyo. Prasetya semua. Ya, Yohan Purnomo. Dalan gunung kok lunyu temen, dalan gunung kok lunyu temen, mangko sore tak resikane, perawan gunung kok ayu temen, mangko sore tak golekane. Hae, sukses.
kok rondo sing hati. Yo. Yo. Oleh Renzi Adan. Ya, sumene kilang manggung sedoso menit. Ngopo kowe iki? Christian ngopo, Chris? 15 menit. Ya 15 menit. Monggo sing badhe jajal-jajal. Ayo Mas Paket diangkat lagi teman-temannya diangkat. Ayo. Ayo Pak Ambar ayo. Ngopo hen? Sabar. Zaki ngomong Zaki. Tahan dulu. Tahan dulu. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu duning wahyu senjimu tansah sumimpen jroning kalbu.
orang proyek. Soto. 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 Kondur. Kotor. Yo. Oh, iya. Iya, jika, iya. Jadi apa Mas Dika? Melu cepat kok, Oh, mengko melu cepat. ganok. Yo ya. Raya saling kenceng, iya. Awas. Purnama.
yo. Papu, Ayo, Nara. papu, yo. Lo. Makin. Yo, ya, so, Gendera katon wis kumiter aku malang pancoro. yo. Oh, no. Suara suarane tan ono yo ingkang kacicir. Sadaya siyaga sorak. Dua Prasetyo. Yo. Latala yo. Yo idar ngamuk. Yo. Lembar Prasetyo. Yo. Awas hati-hati yo ayo. Ayo. Sejatine manungsa kakang Jarwo ana ing satengahing jana loka Jeneta marang Gusti kang murwa injak pimpin kanggo brasta angkara murka kang mapan ana ing sajroning alam donya ananging Sirna Risang manungsa kang kajarwa amarga kabujuk marang nafsu setan kang durjana
Aturke ageng panuwun dhateng keluarga agung saking Ibu Watinah. Watina, Yang J. sampun paring bebungah dhateng kawula sak kanca. Matur sembah nuwun. Ya, Iki golek apa iki saiki? ya golek gedang kok ya. Heeh. Ya, sak banjur diaturke napa niki Mas Bima? Kesikut tur. Wortel gelem ora wortel? Ora gelem. Beda meneh. Monggo diparing napa Mas Bijal, derek? Apa? Ya, monggo. Manut. Sing PSHT mau monggo, ajeng dilitu lagu napa? Ayo. Oh, sorok. Soroknya diganti, Mas Bima. Nah, krek. Monggo, Cong. Kau tersenat sejati. Yuk, 3, 2, 1. Tresnoti sakseni lintang-lintang ing tengah wengi ati kangenan asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambaike kasing ati iki papucen atine ngendi Gusti kula paringa usada. Sorry aja. Wong bagus aja Ason. Aha. Ason. Pak Rifan. Aha. Pak Lendra goyang lagi. Nek Junot Pak sapa ya? Iya. Ambar Prasetyo. Iya. Hah? Janji tresnoti sakseni lintang-lintang ing tengah ing
Songo Usodo Nurli Sehat. Rambulan ing wayah wengi nopeni kesingan Ayo Devita. Oh, Nandung. Terus piye, Nduk? Mas trem-tremno Huh? hatimu aku sedang yo Huh? siraku bisa ketemu tresno suci rayu tresno suci Matur suwun nuwun. Wah, Devita Widya. Dah kayane ya Nur ya. Sing wedok ya nembang, sing nyanyi ya tukang kendang, sing lanang ya wah, dasare komplit. Ah, matur suwun nuwun. Kaya Mas Junot ya ngono. Ya tepung. Sing wedok ya tukang las ya Mas. Tukang masak. Tukang las sing wedok ora apa-apa. Ini Petros, ini tukang gali bubur. Iya. Ya, sak banturin nama Mas Gisel. Bukit berbunga, bukit yang indah. iso ngono kuwi ya. Apik lu apik. Ngerti kemen di bukit indah berbunga. kau membuang aku di sana. Monggo bukit berbunga Mas Junot. Wah, angkitane Mas Junot bisa nampung. Sikat Mas Bagus, monggo. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana. Lalu kau selipkan Nurli Sehat. rambutku. Bukit
Satu dia, ya. Di bukit indah Iya. kau mengajak aku bersama memandang alam sekitarnya karena senja telah tiba menari dan gerak di gunung yang biru langit merah berwarna sendu. Terima kasih di kampung bersama melintasi jalan setapak tanganku kau peluk di pundak membawa aku melangkah tak lupa kau petik bunga warna ungu lalu kau selipkan di rambutku bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua memadu cinta bukit berbunga bukit yang indah di sana kita selalu datang berdua di bukit berbunga di bukit berbunga. Terima kasih Mbak. Aku disabar. Yung Iya. Arah. Iya. Tas. ya Iya. ya yo ya Kontol. Ya. Dilongi cowok, dilongi. Kan wes. yo Hei. Ambar Prasetya. Ya. hei Tas. yo Kabel kasmaran. Ya. Iya. Kae
jeruk sak kulite. Yo, ya. Yo. Nyuwun lagu Tresno Mas. Yo. Ambuh Tresno. Yo. Kemayu tenan. Ayo Cak Pendek ngerokke yo. Aku toh. Heeh. Yen nyawang solapawan Rino wengi Tayan sakilang kori Ada katilan ning ati Aduh wong ayu Akang tak anti-anti Iya iyo, iya iyo Apa muda saumpama Elekan nono sakedeping netra Kanggo tombo lara branta Kanggo taman asmara gurita Ayo aku cetok rambutku doang. Ayu Penny. Apa kae? Apa mbah? Terus sabar. Telone telo madu. Telone nggih wonten. Parabot. Telone telo madu digoreng ora ngetekke lengo dibakar ora mateni mawa. Dene wasis lho, Bang. Telone telo madu. Mongkone nggih wonten. Elek kok nek aku apa? Ya, dibacetke tindakke jebane monggo. Iya iyo, soleh. Nyawer. Hae. Ngalor ngidul kawanane gendul Sopo kowe? kabul. Oh, kabul. Telo madune, Mas. Tumbas. Sana dewangi rindu beri. Oh iya. Bila putih dadi gantilane
sroning ati katresnanku kang sejati tak rewangi nganti lapo pati ora pareng no ora pareng apa ti? Apa kuwi? Ngapa? Kepiye pengen? Adem apa ta? Pengen yo jaluk kae ben ditebaske. Jaluk kae. Tak patah. Jaluk. Laporan tak Oh, patah. dikek ora gelem. Jaluk kae lho, Ti. Mosok bandone arep diurup Oh, nganggo gitu jeruk. aja. Yo ngalah. Kuwi nek ngono kuwi mangane wortel lho, Mbah. Panganane wortel lho. Yo ngalah. Apik nek Cantik ya. Cantik. Apa? Kamu lihat. Bagus kan? Ben ora ono. Ya, ireng-ireng kukune. Punyaku bagus kan? Wah, dijoli Oh, jeruk. iya, heeh. Disilih sik ya. Silih sik. Sik nyewa. Pindho Bathara Asmara. Yo. Dewi Rate Dewa Pamajaya. Nganti burung aku tega. Aku wani mati Yo. tresno. Iya. Ya, Arungnya dibuka. kose. Ya, dibacot ki ditarik coba monggo. Oh, dicangkelke. Iya, dicangkelke Mas Macuk monggo. Awas. Iya. Ah. Mudun. Ah, mudun. Wah, mampu. Balik ke. Iya. Awas. Ibu Bayu Mei Astuti disegani awas. Cepat awas. Iya. Arah. Bayo. Iya. Hae. Hae. Iya. Iya. Tas.
lho, para striting. Nurli Parang. Parang kritis wis kondang kalongo papan pindah tumrap pariwisata rame-rame iki sing kabeh kandangan mit monggo-monggo aja nganti keri suka-suka kabeh meresi Yo pertama. Yo. Woi. Tolong. Semaput. Kondur. Yo. Yo. Woi. Kondur. Kondur apa? kondor. Yo. Cepet ae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wes rada Suwe babar pisan ora krungu kabare. Sejake rada aleh wong tansah dadi impen yen pidoju deket hati esempian berhati. Wis mari kangen muga-muga tansah kangen atiku tapi tatep namun ati kok ajeng mari kangen mulang sira netra ajeng biasa diko. ayo Dek Nurli.
saya cilik. Jaluk. Amek saya cilik. Kok amek? Kumo. Yo, pakai. Pinaro suarane. Hei, Iya. Tas, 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 tas. Iya. yo. Iya. Tanah air putih tak kulupakan, kan terkenal selama hidupku. Biarpun saya pergi jauh, tidak akan hilang dari kalbu. Anakku yang ku cintai, akan ku hargai. Walaupun Nur. Hup, Nur. Hup. Iya, Nur Liparang, Nur Liparang. Kondur. Iya. Haya. Gondor. Tata Angelina. Kondur. Ayo. Sok. Haya. Iya. Ayo, Pak. Pakai. Yo Mas Pakai, ayo Mas Pakai, ayo. Loh. Kok malah ngajak jagongan? Tas, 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 Yo. tas, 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 tas. Iya. Ayo, Pak. Binaru engkang wirama, Soketane jatilan laras penindra. Kang bos undang saineng ing Nusantara. angali perjumateng Para pamirsa. Yo. Ayo yo. Adi. Kondur. Ayo yo. Hoi. Ya. Apa wiki? Apa? Durung lega. Mata kayak sapa?
seneng Mas Kae? Cintane Junot. Kaiti. Hey! Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya bagikan Beca, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat tingkah asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak berlari, pakai kata berhenti. Becak, jalan hati-hati. Meneh. Kok ya pak nganggo celeng tapi ini. Oh, langsung ditampot. Yo. Wong cantik kok numpak celeng ini piye? Apa? Yo. Saya mau tamasya berkeliling-keliling kota, hendak melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda. Beca, tolong bawa saya. Saya duduk sendiri sambil mengangkat kaki, melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak berlari, pakai kata berhenti. Becak, jangan Iya, berhenti. Yo. Yo. Hei. Mundur, Mundur. mundur. Yo. Yo. Hei. Telone telo matu. Telane telo watu. Semongkone nggih wonten. Digoreng ora mentek kelengon, dibakar ora mateni mawa. Monggo telane telo matu. Ora sanggup plastik nah. Telane telo matu. Stres. Semongkone nggih wonten. Telane matu digoreng boten ngentek kelengon, dibakar boten mateni mawa. Monggo telane telo matu. Aja disekelinik wae. Tahu bulat.